Gondes ke orang lulu mangsa, orang ngerti apa, setengah yang kencot. Mas lagi bos. Kentir, larak ya. Lagi Raina nyolot bos. Gaduh-gaduh bae. Amat dapat ke aku iki. Ora salah lho bro. Wis kalem. Kowe wong ndi? Iki metang. Tinggi mang. Preman lho, aku dijawab. Apa ya? Ngerti preman. Apa tekan-tekan? Wong ora kenal kok. Jawab. Kita kok ki preman. Dapat aku iki lho. Bos bet. Aku ora duit ya percuma anu aku kok. Gatel tanganku, Bos. Kowe ngapa sih, Des? Kayak mau kecubung. Cingkrak kayak jalan nyekek. Kalem. Kowe anake sapa kowe? Ane taplak aku. Taplak wong ndi? Gang Kentir, Blok A nomor 1. Bosku Kentir. Bos. Bakar apa, Bos? Kalau emosi baik. Wih, bakar gitu. Teng bos, nah ini bos. Halo Pak, iki aku senang gardu iki. Ngomongi malah telepon. Oh Pak, ki anakmu ki, jaluk bali urip apa bali orang katok kan? Preman iki nang kene, nek garuk ngene, bawa duit. Belum juta wae aja kakek. Malah dipateni iki. Sekarang kepriye? Bapakmu kon ngene. Mabok iki. Antemi, Bos. Isuwen, Bos. Kowe ngerti ora kayak anake sapa? Lah anake sapa, Bos? Anake Bos Taplak. Taplak sapa? Duwe kawasan kene. Bukane bos sing duwe kawasan kene. Dudu lah. Empuk ya. Salah sasaran. Duh, salah sasaran ini. 1 hour later. Bos. Jaga. Lagi ngapa ki anakku nang kene? Iki Pak, aku mau digoreng karo iki. Apa? Iki mau balak iki aku ki. Palak? Heeh. Balak karo iki aku, Pak. Duh. Kene. Kayak sapa kae? Anak baku, Bos. Wani malah ki anakku. Tuh. Des. Bos. Sapa kowe? Sana. Bos anak, Bos. Kowe wani malah ki anakku. Ora ngerti, Bos. Mate kepriwe? Balang kowe. Enggak bener ku, Pak. Apa ya? Oh, masa udah nenek ke kuku. Bek. Ini malah ki anakku, Pak. Kapurane, Bos lah. Oh. Oh, bos dikira teh memang gini, Pak. Anu, aja di. Priwe? Pelek wis dihukum, apa anak gong dihukum, ha? Anak buahku, ayo Bos. Menang. Ya, teman. Jago kowe. Weh. Kowe dihukum apa iki? Iki, Pak, Bos. Mau jadi pegawai, Pak. Yes. Masuk mana? Buka kambingmu. Kowe, Bos.
Ampun, Bos. Ampun. Nih. Masuk. Gendong. Wis, Bos. Kesel. Berikan mana, Bos? Gagal maning, Bos.